Jaya iba ini makan ini boleh ada kinang tuh om asof lah di oh ada kinang mbak Tim ini sih sing tiga jireng ngorai telalene Jaya walah om om nyemul kagak serundeng tuh om mededek tuh mededek terus ngonai serta awan ya tekne pentol Jaya rene entek engko wis ngonoe mbak Tim aku tak mulih dhisik waya nyeruduk pokange iki waya Nek dulu acara lele gelan desa. Itu acarane. Lali like, comment, subscribe. Wah, ditekan tombol loncengnya lur ben roh pemberitahuan. Berita terbaru nih teko dagelan desa. Wis ya lur ya, pomoni ngene ya. Lah iki opo wonge? Yo, piye kabare yo? Alah kabare apik, Bos. Pandi Mas. Oh, sekolah. Katal lho. Teh, Joyo rokokne kumplungan e. Wisine sitok apa bul yo? Sangune ya kumplungan ngene iki rek. Pandi Mas. Oh, sekolah. Katal lho. Yo, rokokmu iki mok e CT iki jajan iki ben enak apa ben ngirit ta? Iku yo PCT wingi kuwi dilabur ndut iki kerja ya kuwi. Ben awet. Ayo saiki nomong nggo dhuwit ngono. Mbok tak pangane dhuwite nggo. CT man iki susu iki, Bos. Ben awet. Ini kene sik man. Apa pede kantor sih? Sik nang kantor sik. Kantor gue wis rak tutup. Kantor ban mlecet apa kantor apa ya? Batang Jaya lah, kau bayar coplak coplak minggat ke piye ini kau bayar lah, orang rokok itu CT benawet ngepas ini duit Jaya oh alah Mbak Nar, ngono andek nuang gak ya lah kadang ngomotan dosa gebok ya golek papa telur lah jaga ini warung gini cah model piye ini kau sih bayari apa enggak aku enggak iya Jaya Mang mangan telung piring banyune putihan kalapan dipangan kok seluntas untuk gambar ini piye jenenge malah malam minggu ya gak wani anggak deh iki wae blonjo ke lah tepat terus yang dengkle sisih ke lah iki dincem kuwi ae ndoke limo kok emang piro terus duitnya digopo kengko iya ndoke tok limo rokoknya mah cuplak cabut tak pikir lah ya rokoknya dewe dan gue rokok kalengan lagi gue mangane piro ini lululululul sampai gerek separuh ini ki terus duitnya digopo pengko oh alah Mbak Nar ngono andek nuang gak ya lo kadang ngomotan dosa gebok ya golek papa telu lah jaga ini warung gini cah model bieng nih gue gue sih bayarin panggil aku enggak mau tak bayar kabeh nek Jaya. Badok telung piring pentole apa? Dijoto 5 kopi telu, jamu putih sak ceret. Rokoke mombuh mau piro engko tak totale keri. Ya ora karuan, ben badok minggat. Datang urip nek Pak Jaya. Untuk pahala akeh. Rezekine yo akeh, udan-udan ngene iki ben akeh rezekine nek pahalane yo gedhe. Kemluin di rokok juga kumplungan tak pikir rokok ide lah rokok warung coplak caplok aja CT rendut bapak mau benawet jere lama malam minggu ini keledai lah belanja papa terus yang dengkleh lah jadi kok pun dia apa nanti om saja eh kok yang geleni eh bintin aku sambah nang mae tani piye jani bahaya mengunuhi lah apa nanti enggak nama itu nyata takoni jere pijet pijet lalai mbak tuh jere iya model yang ini pokoknya lah malam minggu ini kita nangga tamplok duitnya pengen walah pentol Jaya iba ini sama Eta nih gak liat ada kinang tuh om asok ya di om ada kinang mbak Tim lagi lah sih sing dike jere ngorai telalai ini Jaya gue nah walah om om ini mau kagak serundeng tuh om dedek tuh mbak wis ngono ae wis. Wis rega awan.
Ya tekne Pentol Jaya ora nek enteke engko. Wes ngono ae, Mbak Tin aku tak mulih dhisik. Wayahe nyerudep pokang iki wayahe. Lek warenge Mbak Narni karo Pentol Jaya biasane rene lur. Tak ceke dhisik njajal enek gak menungsane iki. Yo, piye kabare yo? Alah kabare apik, Bos. Nek delok acara dagelan desa. Untuk acarane lali like, comment, subscribe. Lah ditekan tombol loncengnya lur ben roh pemberitahuan berita terbaru nih teko dagelan desa. Wis ya lur ya, pomoni ngene. Nek mau sarapan apa nunut nyop tok yo. Walah tangi turu ngene iki ndek warung bah, kene iki warung pusate rondo to kene. Wes yo ya tangi melek. Paling gue ning kene gernunut nguyo tok jar Mbak Narni. Ini kis gampang on banget ini kis. Ya lah sarapan gitu lawan dog loh. Gak pecel lawan dog lah ya tepat tuh. Aku orang rawa perong apa mbak celo mbak syuting ini mbak piye coy. Tangi turu mengerene gue bondok malam kain dog. Ya, kamu ngiap tak apa? Tapi, ini orang asli nih. Aku rene panggang gue ngene iki tebak. Kali. Oke. Oke ya. Garing gerakan. Oke, Mbak. Boten ana tisu, Mbak. Enggak mawon. Oke. Isi mau gelap apa tebak suruh apa-apa lapal tisu. Dinos, Mas. Kapan mau kembar tuh Mas? Betan. Niko fotokopi. Oh. Nggih. Kok ana kembar teng lu iki? Ya lah kemu sapa to ya? Kok teko momoro mari coplak caplok. Gak pamitan mulai, gak apa kok langsung meluncung mae. Karepe piye iki? Dipangga iki tak sing bayari Pentol Jaya. Ya sinen nek. Kalau sih demo ni siren sih ni siren bolu setengah ni dia. Dah siren lo walu enam setengah, siren enam bolu setengah. Kakak terima ngopi tak ya? Kebangetan rapmu ya, ya. Ayo, yurung tak apa apa ni semula kamu ya. Mampu sih. Ayo, ayo, nantang gue, ayo. Lakune potongane kok robot tentang batu ngene iki. Saman menurut sampean piye iki? Jaya karo Y43 mau iki. Piye ya? Sajake mung piye karo 43. Ngatasi para klintingmu kuwi mau lah. Melakune sampe ben gedong. Yo kaya ngono lho jajali lho. Masalah. Ojo mlakune sing diwasi, kasih ate lek. Lah wong pokange wis dengkles isih Mbak Narni. Paline dhewe wis sampeyan ngejo, kasih ate sing piye kuwi. Yo, nyapu yo nyapu tapi yo aja nyengking ngono kere. Ah, sampeyan iki mah kaya nang ya rong apat iki. Marahin ngon-ngon ku de yuyu. Ya ya, sajane kowe iki duda apa jaga ta ya? Modelmu kok ya kok ndak kendhe kaya semasuwang ngono. Sawangan dhewe de yuyu, kulitane iki piye? Iki kulitane piye? Jaga ya kulitane piye? Sing penting lah ya jeroane tebus. Lah iya, yuk.
Lah kuwi rohne telalene ya OTP. Jan karo-karuan iki. Itu barang tempat. Tapi jenenge ya panggan nom. Gak percaya silakan. Ya jane iki Joko opo piye to ya? Jane Joko tuwek opo piye to ya? Ya statusku jane iki ya bisa keranjang, Bro. Keranjang. Iya, keranjang lah ada sing digengan pokang kuwi ya. Makanya sarani bisa keranjang. Wah, kayak jere pelanggan bapak telu. Sing modele jeremu skoke mati sisih apa sing piye lah yo akeh ta yo. Besok tak kenal yo aku deh kenalan ngene lah yo jauh empol ngene yo. Ayo aku deh kenalan ngene lah yo jauh empol ngene yo. Oke, siap. Kene selalu menampung ngono-ngono kuwi. Wis esuk dan toto-toto sik. Macak sing necis ya ta. Nyai krimis ngene. Wong prote sing masuk tak jak darono ya. Wes to. Panggah ngene arek lek dalammu ya. Siap kene iki. Wes iki waktune rada awan sik dilanjut neh. Besok kan Minggu syuting rene neh ya. Besok rene warunge Mbak Narni kene. Gone ndi yo, gone? Pasar Bogo, Kidul Notok, Ngetan Saiti. Kidul Limbong. Kidul Limbong. Desone yo, Kayen Lor. Pleman Kediri Jawa Timur Indonesia. Ya. Percaya jajan kene. Oke yo. Panggah baleni wengko. Iya. Limbong. Limbong, Limbong. Padha yo. Wah. Padha kaya awakmu karo papat telu ke Mbah-mbah yo. Iya to. Oke. Senai Lor. Wes kirane wis awan, sesuk syutingne iki mah ya rong padha aduse wong tangi turu. Tangi telek. Iki turatur tapi gampang tangi. Wes menae, ngomongne ngene lho. Joyo rokoknya kumplungan ya. Wisine sitok apa bul ya? Sangune ya kumplungan ngene iki rek. Tapi enggak wedi peban Mas. Omong kamera kuwi. Kowe aja ngguyu untuk ngireng-ireng kale. Yo, rokokmu iki mok kae CT iki sakjane iki ben enak apa ben ngirit ta? Alah kuwi ning anu Cak Man. Wong kuwi apa cete wingi kuwi dilabur ndut kuwi kerjaya kuwi. Ben awet. Ayo saiki kon ngomong nggo dhuwit ngono. Mbok tak pangane dhuwite nggo. Ibu cete man iki susu iki, Bos. Ben awet. Awakmu mbah tinggo. Ndoke 5. Kok emang piro kok loro mlayu ae kaya mau. Terus dhuwite digopo kengko. Walah, kentol jaya ibake nang matan iki golek ada kinang to, Om. Asof lek di Om. Iya. Lagi jare bener eta duwe. Yo. WA WA opo sing iso joget? Wawan ketek. WA WA N ketek. Baute opo sing go wedi? Bautin. Halo Kak, ada delok syuting gitu dan itu. Tak bedekne ya. Das gundul akeh korenge apa? Tumong, ping. Apa? Ujug-ujug. Lah iki lah. Ayo bedek-bedekane. Nang basket. Ayo. Lah iso pakai dhuwit. Ya, bener. Oke. Isar rembut-rembut. Dua roya goyak apa ayo? Anu!
no opo kuwi. Apa ndang ayo? Bisa apa ora? Ada. Oh. Wong jabut telo ora iso jebol. Isore but-but dure ya goyak le, ya kan. Saiki sateng iki kene kabeh, sateng iki kene kabeh. Tak sangoni. Nih, lu peteng. Dinge petek. Petek nemen. Bedaan ya. Ha entang bedaan apa? Ayo. Buntut apa sing ning ngarep? Lho tiba. Apa masih ge buntut apa sing buntute apa sing ning ngarep ayo. Ayo. Kirek. Lho kok kireke buntute ning ngarep? Manuk. Manuk. Manuk le. Buntut e krewel iki ning ngarep. Nyumli ngene. Iki modele kok unyeng-unyeng apa bulan lik. Lah unyeng-unyeng sakmene gedine. Kayak bokonge kethek kok ngguri. Tak bedheki ya. Yo. Bedhek-bedhekan. Enak bedhek-bedhekan. Iki cek nganu iki, cek belajar latihan gae. Atene syuting. Dipesek karo kriwul. Sireng cek adus macak jere ben resik jere. Potongane koyo anake Pentol Jaya resik lho. Li cilik. Dulu elik, rene dulu elik. Era, enak. Isi isu jajan sak kresek ya. Mau syuting gak engko? Mau syuting? Dagelan desa. Rek, ye. Rek, dulu dagelan desa. Lucu-lucu acara nih. Kicupi, green, hijau. Siapa nih? Apa gue? Iya. Blue. Hmm, apa nih? Kuning. Kuning. Apa? Kuning apa? Kuning. Yellow. Oh, yellow. Kembang yellow. Lilo. Kembang. Hey, cubi. Gak mandi. Emang kabarnya gini-gini? Emang jadi, gak jadi. Gak mungkin gak jadi. Apa kabarnya nih? Seng butuh semiran kawan. Apa Mr. Bean aja disemir? Ini lur, karena ini ngeraduk ini lur. Bubui. Ini. Ya, sendiri tangan. Oh, enak kawan. Satria semiran gak? Ngapain tuh jeneng anak itu? Apa? Anak metal ya biasa. Sesuk nak sesuk direng. Aku rambutku putih. Pakai putih. Kayak abang karo kelabu kayak kucing blantolan. Gue nambah seri apa semir nabang itu kuning. Sentain ning kantore. Ayo kawan. Dino petangkuan iki gak nyemir rambut iki api. Oke. Kok ngetok nih kok. Kowe gak betah poso iki. Jenenge bengi gawe rasa. Tempe. Tempe. Yang pedes? Iya. Durasinya jatuh-jatuh kan? Durasinya jatuh-jatuh. Jadi molas kok. Molas. Aduh. Molas menit. Cek. Molas.
bangsa penonton tak. Lakone BBW. Ya nop, bisa ya. Kene sik to. Arek-arek kok bah arek-arek iki dapok apa? Alah, paling macak wong-wongan sawah. Pentol Jaya modele rembes sik. Tabrak bakso granat ae. Lah kowe iki lho. Reng. Tuku mikriting ben padha karo nyinimu.